Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidiz zakirin Sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zayyina bil khilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Para bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat ingkang minulya, mirunggahan dhateng ngarsane para sepuh pinesepuh, para pengurus takmir Masjid Al-Iman, Duh Jenglit Sinom Widodo dalah jajaranipun Bapak RT RW dalah masyarakat sedaya kakung Sumana Putri ingkang nderekaken mangayu bagya ing perjalanan hajian kitab Azkar Nawawi kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Kita saged rawuh kanthi leganipun manah, kanthi nyuwun ridha sangersanipun Allah Subhanahu wa taala, nderekaken kemakmuran saha mengisi kegiatan Masjid Al-Iman. Kanthi doa sarestu para sepuh panispuh sedaya, mugi-mugi kanthi khidmat ing dalem pelaksanaan kegiatan ingkang berpotensi islami, kegiatan ingkang dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala lan dipun remeni baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, amin Allahumma amin. Salawat dan salam kunjuk datang baginda Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi mahabbah saha ing dalem awalipun bulan Rajab punika kita antu-antu dalam kegiatan kalau wau kalebet ewone kegiatan ingkang diremeni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih menika majelis taklim wa dzikir. Zikir tidak pernah kita tinggalkan dalam kegiatan apapun, baik ing dalam majelis rumahan, baik dalam perjalanan dan dalam kantoran dan pekerjaan dan lain sebagainya. Bapak Ibu hadirin hadir rahimakumullah. Kanthi linambaran andhap asaring jiwa kepareng kula gembil kamardikan jenengan tika sedaya anggen sami wawan rembak saha imbal wacana sami sapangandikan kanthi bikak manah kula panjenengan sami nderekaken taklim saha zikir. Mugi-mugi kanthi niat saya kalau wau bekto hikmah tambahipun keimanan
saha teguh ing dalam Islam, saha ihsan utaminipun takarrub wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, minangka pambuka monggo kita kanthi bacaan waosan umul kitab. Mugi-mugi mengantarkan kula panjenengan sami kabuka manahipun saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala saged nampi wejangan-wejangan saking kitab-kitab khususipun kitab Azkar Nawawi ingkang kita haji. Mugi-mugi pikantuk restunipun baginda Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Monggo kita awali kanthi hadiah Fatihah dhateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi badril kiram wa khulafai rasyidin sayyidina Abi Bakrin sayyidina Umar sayyidina Utsman sayyidina Ali wa sitati bararah alladina baya utada syajara lahum tamashara wa sabi badrin wa baqiyati sahabati wa tabi'ina tabi'ina sholihin lahum bi ihsanin ila yaumil wa azwaji Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khidatan kubur wa syadar Fatimah tasara sayyidina Hasan sayyidina Husain sayyid Ali Zainal Abidin Sayyid Muhammad Al-Bakri wa jami' ummati Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa jamil awla ilahna makanu bi masyariq radhi mawari babari wali intisafil jawa wa sairil awliya al-kiram wa jamil ulama amil muhaqiqin arbin armadi arba'ati mujahidin. Umumipun dateng para leluhur kula panjenengan sami Bapak Ibu simbah kakung putri lan utaminipun sedaya jamaah ingkang rumiyin khidmat dhateng masjid punika ing dalem mangayu bagya jamaahipun ing dalem khidmat ing dalem kegiatanipun lan penggerak keislaman ing dukuh cengklek punika ingkang sampun ngrumini suwanten ngersanipun Allah. Mugi-mugi pikantuk hadiah husnul khotimah lan dipun paring ngapura dosane jembaraken kuburidin nampi sing amal kadaku umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadiniyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala hadratin nabi wa jami'il muslimin muslimat mu'minin mu'minat la haula wa la quwwata fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wabil khusus malaikatan Bapak Ibu ingkang sumare wonten alam barzakh lan kerabat kula panjenengan sami khususipun Al Imam Al Habib Al Muhaddis Al Faqih Abi Zakaria bin Syarabuddin An-Nawawi lahu wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak Ibu hadirin hadirat sedaya ingkang minulya. Alhamdulillah diiring kanthi hujan rahmat mugi-mugi nambahi barokah ing dalem kegiatan kita sami khususipun Bapak Tani ingkang wonten ing sawah lan mugi-mugi barokahi dhateng sedaya wit-witan seketutulan ingkang merwakaken pengairan mugi-mugi air menika dados barokah kanthi izin ridhanipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Monggo langsung kemawon kita awali kanthi bab kalau wingi sampunipun Asmaul Husna niki bab kitab tilawatil Quran. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana fi ulumihi fi daraini amin ya rabbal alamin. Kitab tilawatil Quran utawi iku kitab nerangake bacaan Al-Quran.
Iklan kaurono sira anna tilawatil Qur'an, anna tilawatal Qur'an sak temene bacaan Al-Qur'an, maca maksudnya membaca Al-Qur'an hiya utawi tilawah iku afdalu dzikri luweh utamane zikir. Wal madlubu taikan dan maksud utama zikir iku al-qiraatu bitadabburi, yaitu maca Al-Qur'an dengan tadabbur, mengangen-angen makna dan maksud tujuan kalamullah niku. Walil qiraati lan iku tetep kedue bacaan adabun utawi ana tata krama utawi tata cara, dama qasidun lan pira-pira sejo tujuan. Bapak Ibu rahimakumullah, dados Al-Qur'an punika bacaan-bacaan ingkang mengku abdul utawi keutamaan yang lebih utama daripada zikir sanes nih. Tapi ampun salah paham mengenai abdul dzikri fa'lam la ilaha illallah. Tetap nggih abdul sing la ilaha illallah. Sing mriki kan nek niku kan berdasar hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi sing dimaksud niki abdul adkar. Quran sing oleh maca niku dengan tadabbur, angen-angen utawi dirasakan, dalam arti niki nggih ngerti maknane, ngerti paham maknane diangen-angen. Teng ngriku nembe mendapatkan alhamdulillah ingkang disebut abdul adkar. Jadi iso meraih utamane zikir niku yen pancen gadai predikat oleh maca wau maknane diangen-angen. Buka cara sing di maksud limo gitu. Jadi eling limang perkara kanggo tombo ati. Itu sing dimaksud teng mriki. Dadi tombo ati ngatene kangge iku lima ing wernane kang sepisan maca Quran sakmaknane kaping pindho salat wengi dilakoni kaping telu zikir wengi ingkang suwe kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping lima salah swijine dilakoni Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadana
ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkilahi sallallahu Muhammad. Jadi sing dimaksud maca Quran sing nggadhahi predikat untuk gelar Abdul Dzikri utawi Abdul Adkar niku nganggo syarat tadabbur, ngangen-ngangen sakma nane. Lah niki angel berarti kudu wong sing ngerti paham maknane tadi. Tapi Quran niku senajan ora paham maknane tetep klebu ibadah, wis klebu di zikir. Alhamdulillah. Wal matubul qiraah bitadabburi wal qiraati adabun wa maqasidun. Jadi maca Quran niku ada tata cara, tata krama lan maksud-maksud tertentu. Waktu jamak tu lan teman-teman ngumpulake sapa ingsun Kiai Musonep qabla hada ing dalam sedurunge iki kitab perinci biya ing dalam tilawah kitaban ing dalam suwijine kitab mukhtasaron kang karingkes mustamilan tur kang mengku ala nafaisi ing atase pira-pira masalah kang edi masalah kang bagus nyatane min adabil qiraah nyatane saking pira-pira tata kramane maca Qur'an min adabil qura'i saking pira-pira tata kramane ahli wacan ahli maca wal qira'ati lan tegese ya maca wa sifatiha lan pira-pira sifate oleh maca wa lan perkara ya ta'ala kang berhubungan apa mabia kelan wacane persiapan mbah tempat panggenan saha pakaian ingkang dipersiapaken niku diarani tata kramane maca Al-Qur'an antawisipun madhep kiblat awake resik nganggo pakaian sing sae lan niku jenenge tata krama. Kula panjenengan artosipun ora kok dituntut mboten. Niku sebagian tata krama niku yen diagem paling mboten niku nderekaken sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena napa Quran niku sing duwe niku asline Kanjeng Nabi Sahihul Quran Hamilul Quran niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Lah kula panjenengan sami niki umat Kanjeng Nabi sak bisa-bisane kepengin kadaku nggih nderekaken tata cara tapi sopan santune adab niku wau. Bapak Ibu rahimakumullah. Layan bagi ora prayoga ora patut lihamil Quran kaduwe wong kang apal Al-Qur'an apa sing ora patut ayah pa yen to nyepekake to ndelikake utawa ora ngetokake lahi ing atase amil Quran apa mislu padane kitab. Jadi ra kena bagi wong sing apal Quran niku nyamar-nyamarke perkara sing dingerteni ya. Tapi khususnya niki wong apal sing mengerti maknane sederajat wong sing paham betul arti daripada Al-Quran penafsirannya. Wa nauta ingsun Kiai Musonab iku asiru awai sarah sapa ingsun fi hadal kitab ing dalam iki kitab awai sarah ila maqasidi maring pira-pira perkara kang sinejo bayane min dalika muftaratin sanging mengkono-mengkono
Nindalikan saking mengkono-mengkono bacaan Al-Qur'an mang mukhtasiratin kang den ringkes. Waqad dalal tulan temen gawe dalil sapa ingsun man utawi sapa iku aroda ngarepne sapa man dalikae mengkono-mengkono adab fil maca adab utawa tata kramane maca wau wa idahahu lan mertelaake ing adab mertelaake to jelasake ing tata kramane maca ala madhoniyatihi ing atase nggon penyanane adab wabillahi taufik wabillahi lan iku kelawan ngersane Allah at-taufiku utawi nyuwun pitulungan terus kula pengen sami selalu mohon pertolongan sangersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, intine maca Quran niku wau enten sejo mulya, sejo membaca utawi zikir mengagungkan kalamullah setunggal lan ana tata cara utawa sing diarani adab tata kramane paling boten niku wudu suci saking hadas lajeng nganggo pakaian sing sopan madhep kiblat panggonane sing paling boten niku nggih bersih sangka hal-hal sing boten sae niku sebagian tata krama kranten napa kalamullah Al-Qur'an niku pinangka wahyu suci saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang mengantarkan malaikat Jibril ingkang dipun paringaken dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Kanggo napa? Kanggo menehi pengertian umate. Mulane Quran niku digelar supaya napa umate paham, umate Kanjeng Nabi niki dadi wong sing iso diatur, iso tentrem, iso napa wau mengerteni samudayane urusan-urusan baik iku kewajiban, hukum sunnah, hukum wajib lan sanes-sanesipun niku diatur saking Al-Qur'an. Alhamdulillah nggih melalui tafsir, melalui nggih enten fikih barang dadine pecahan-pecahan saking Al-Qur'an niku kitab-kitab niku termasuk kitab ngeten iki percikan saking Al-Qur'an. Bapak Ibu rahimakumullah, fasalun dawe gonan pasal siji yang bagi prayoga tai patut manane patut apa ayu hafidho yen tong kersa to apal sapa wong ala tilawati ngatasi maca Al-Qur'an ala lailan ing dalem wengi wa naharon lan rina ngreksa maksude safaron ing dalem wayah lunga wa hadrana ana omah jadi waktu sapar baik utawi wonten dalem niku ngreksa maca Al-Qur'an. Lah macane piye? Ya maca niki sekedar maca nggih mboten kudu nyekel Al-Qur'an sing apal termasuk misale maca ayat sing pendek-pendek, surah pendek lan sanes-sanesipun. Paling mboten maca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbin nas. Niku termasuk zikir-zikir nggih lebet malah Kanjeng Nabi nate dawuh maca qul huwallahu ahad ping 3 niku madane padha khatam Al-Qur'an. Alhamdulillah masyaallah. Dadi tumrap wong awam niku nggih diwai gampang niku
ora kok terus angel, malah sing diwehi gampang. Nah, wong gawe Kanjeng Nabi nggih insyaallah. Alhamdulillah. Bapak Ibu rahimakumullah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi macane niku misale mbuh pas teng Sabin misale. Berarti menurut niki niku lunga nggih klebu nang pelungan nggih ing dalem napa alhamdulillah ketemu malih. Ngoten mawon matur nuwun. Barokah. Muga istiqomah nggih ngajine. Bapak Ibu rahimakumullah. Lunga niku berarti dagang nggih lunga. Jadi kerja nggih lunga. Jadi niku jangan isi paling boten bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna saniyaka huwal abtar. Nah niku pun klebu di zikir sing gampang-gampang niku mawon. Niku pun klebu maca utawi di zikir. Inna a'tainakal kautsar niku lah penting gitu. Niku ayat utawi surah sing diturunake Kanjeng Nabi waktu Kanjeng Nabi niku susah dadi hina dipun nyek kalian bangsa Arab nalika Kanjeng Nabi ketinggalan utawi putrane kakung nika Sayyidina Ibrahim niku ninggal. Terus sing ijeh niku kantun anak wadon nggih Siti Fatimah. Nah niku Kanjeng Nabi dihibur dening Allah Subhanahu wa taala melalui surah Inna A'ta. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah. Sing apal mawon, sing apal saged diamal amalke. Pomo ning sawah mboten ana kok. Sawah kok dizikirno nggih. Wong zikir niku upama jenengan duwe kasab dening Allah nggih. Diweruhake krana jenengan zikir watu-watu utawa napa kemawon niku seneng merga ana wong gelem zikir niku luwih karo dibarengi maca sholawat. Nek aja banter-banter kok nek pas nang sawah sampean banter-banter oleh maca krungu tanggane sing ora biasa dianggap wong stres. Masyaallah. Shallallahu Muhammad. Nah niku paham nggih? Jadi neng omah neng panggonan pilungan nggih safaron wa hadiron niku padha mawon. Berarti tingkah napa mawon niku maca Al-Qur'an. Sing maca niku sing dikalebetake zikir gitu. Ora nyekel kitabe tapi sing apal. Waqat kana teman-teman ono wis ana li salafi tumrape ulama salaf ini ulama kuno, ulama sing rumiyin. Radhiyallahu anhum muga-muga ngridani sallallahu anhum saking ulama salaf. Apa sira adatun pira-pira kebiasaan mutalifatun kang beda-beda fil qadri ing dalam kira-kira. Ing dalam kira-kirane alladzi qadar yahtimuna kang padha ngatamake sapa ulama salaf fi ing dalem qadar pakana mongko ana sapa jamaah minhum saking ulama salaf iku yahtimuna ngatamake Al-Qur'an fi kulli syahraini ing dalem saben-saben rong wulan khatman kelawan khatam sepisan. Jadi sebagian ulama niku ono sing tiap rong bulan niku ngatamne Al-Qur'an sepisan. Nek klonjengan teng pira? Kira-kira katane Quran setahun pisan apa ya sebulan pindho. Pokoknya ora terhitung guys. Yang penting gelem maca sithik ngeten. Jane kangge napa kebiasaan nih ngaji utawa ndres niku
ora sah kata-kata. Sak rai gitu, utawa sak halaman. Halaman terus tapi misalnya bar subuh utawa sak anune jenengan niku sae mon. Upama tindakne nggih sak lembar, berarti rong halaman. Alhamdulillah. Kula niku duwe rumiyin niku kan ana wong ngaji zaman wonten Jakarta, sederek. Antarasipun Pak Mul nih teng Jepara niku. Niku nek bodho tetep tenggen kula. Kepengin tesih nyambung. Niku wong sepuh ora patek paseh, tapi ngatamne Quran niku sebulan pisan. Kok iso niku? Masya Allah. Wong sepuh ben. Terus anak putune dituntut kondo jamaah Al-Qur'an. Yo mboten paseh, tapi niku wau krana kepengin dzikir dadi taskehne dhateng kula yes sak bisa-bisane mawon mboten napa-napa krana remen gitu. Ora paseh ning kepengin remen anggone iso Al-Qur'an sak bisa-bisane ning kepengin khatam. Alhamdulillah. Wa akharuna utawi ulama sing akhir liyane maksudnya liyane ulama salaf bau fi kulli syahrin khatmatan ya. Fi kulli syahrin khatimatan, tiap-tiap bulan khatam sepisan, berarti sedina sak juz nggih. Kula jenengan yes sedina ya sak juz ya, juz apel. Napa juz napa sing merah-merah niku? Juz blimbing, ya juz jeruk lan sana-sana. Nek pas ketiga dak anjene ngejus terus Alhamdulillah. Mboten usah disyaratne sepiro, tapi khidmat senajan sak halaman tapi ajek ngoten lho. Alhamdulillah. Bapak Ibu rahimakumullah. Wa kharuna lan utawi liyane ulama salaf malih. Fi kulli syahrin fi kulli asri layalin. Ing dalem tiap-tiap 10 wengi khatimatan khatam sepisan ana sing ngono. Jadi berbeda-beda nih. Wa kharuna lan liyane fi kulli samaniyati layalin ing dalem setiap-tiap 8 wengi khatimatan khatam sepisan. Nah niki namung ceritakake nggih. Jadi kula jenengan ora kok kudu padha niki mboten. Niku wau dhewe gampang Kanjeng Nabi. Angger maca kulo ping 3 padha khatam Al-Qur'an. Niku wonten hadis sahih niku alhamdulillah. Dadi semadane niku. Wallahu alam wong Kanjeng Nabi sing dawuh. Iku tumrape sapa? Ya tumrape umat-umat sing rada males-males kaya kula jenengan niku. Alhamdulillah. Ya males-males tapi seneng gitu, males tapi tetap remen dateng baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetap remen. Wa kharunalan utawi ulama-ulama sing liyane neh fi kulli sab'i layalin iku ing dalam tiap-tiap 7 wengi khatimatan khatam sepisan. Dadi ana sing 8 wengi khatam sepisan, ana sing 7 wengi khatam sepisan. Wa utawi iki kabeh. Pada utawi iki keterangan mau iku filu aksarin penggaweane ulama-ulama akeh-akehe minasalah pisange ulama salaf ulama kuno. Rumiyin maksudnya. Fi kulli salasin ana nggih. Wa kharuna utawi kang liyane ulama mau salaf. Iku fi kulli siti layalin. Khataman ing dalem saben-saben 6 wengi. Nah, ana sing 8 wengi, ana sing 7 wengi, ana sing 6 wengi. Wa kharuna fi khamsin
lan liyane mang ana ing dalem 5 dina utawi 5 bengi khatam sepisan. Berarti sewengi niku dituntut 6 juz. Wa qaruna tawilane ulama liyane iku fi arba'in khatam ing dalem 4 wengi. Masyaallah. Wa kasiruna utawi akeh-akeh iku fi kulli salasin ing dalem 3 dina utawi 3 bengi. Kaya akeh ulama salaf iku fi kulli salasin ing dalem tiap-tiap 3 dina khatam. Alhamdulillah. Cara kula jenengan kulhu ae, main kulhu. Wa kana lan ana sapa kasiruna akeh-akeh ulama rumiyin iku yaktimuna padha ngatamake sapa kasirun ngatamake fi kulli yaumin wa lailatin khotimatan ing dalam saben-saben sedina lan sewengi khotimatan kelawan sak khataman. Jadi setiap sedina sewengi khatam sepisan. Hebat malih niki. Wa khotamalan ngatamake sapa jamaah ulama salaf maksudnya ora jamaah kula jenengan iki fi kulli yaumin wa lailatin ing dalem tiap-tiap sedina lan sewengi khotimata ini khatam pindho. Jadi sewengi khatam rinone ya khatam. Masyaallah. Iki namung critakake nggih yes. Kula jenengan ben ngerti wong rumiyin kok iso ngono ku piye. Wa kharuna ulama liyane iku fi kulli yaumin wa lailatin salasa khotimatin. Sing liyane mang tiap-tiap dina lan tiap bengi iku salasa khotimatin 3 khataman. Masyaallah. Jadi karek jam-jaman iki. Iki mbok piye carane iki? Setiap dina lan sewengi iku 3 khataman. Wa khatamalan ngatamake sapa ba'dhum sebagian ulama mau fil yaumi walalati samania khotimatin. Sebagian ulama maneh ing dalam sedina lan sewengi samania khotimatin 8 khataman. Piye iku le ngatur? Sedina sewengi berarti kan 24 jam ya. Kok iso khatam ping 8 piye? Wallahu alam ya. Arba'an patang khataman fil laili gitu. Berarti sing 8 khataman. Arba'an patang khataman fil laili wa arba'an fin nahar lan patang khataman ing dalem siange. Masyaallah. Iki apa yang nganggo kulhu apa piye ini? Tapi lengarane khataman. Wallahu alam. Wa mimman niku sangga ulama khatama kang ngatamake sapa man arbaan ing dalem khatam ping 4 ilaling dalem sewengi wa arbaanan khatam ping 4 fin nahari ing dalem sedina ping 8. Golongan ulama niki As-Sayyidul Jalil Ibnu Katib As-Sufi yaiku asmane Sayyid Jalil Ibnu Katib As-Sufi kang bangsa Sufiyah radhiyallahu anhu muga-muga ngridani sapa ing Ibnu Jalil Al-Katib Said Jalil wa utawi iki kabeh iku aksaruma jamaah wau iku aksaruma akeh perkara balagona cerita maksudnya balagona kan tumeka apa ma ing kita fil yaumi walalati ing dalem sedina lan sewengine. Masyaallah niku cerita kagem para wong rumiyin, tapi Kanjeng Nabi niku menen resep dumateng kula pingan sami ben iso padha setiap dina khatam Al-Qur'an. Carane nganggo cara qul huwallahu ahad ping 3. Berarti iso uga ping sewengi agar ping 3 iso ping 4 niku khatam Al-Qur'an. Sah napa sah? Insyaallah sah niku muga dawuh Kanjeng Nabi. Niat khatam Al-Qur'an maca ping 3.
engko neh jam neh berarti sewengi niku khatam ping 4. Alhamdulillah. Masyaallah. Bapak Ibu rahimakumullah. Warawalan riwayatake sapa Sayyidul Jalil Ahmad Ad-Darraqi. Riwayatake isnadi kelan sanate hadis. Hadise Sayyid Jalil niku wau. An Mansur bin saking Syekh Mansur bin Zadan min Ubad ditabiin yaiku saking ahli ibadahe ulama tabiin rumiyin. Jadi tabiin niku. Jadi sawuse sahabat niku jenenge tabiin. Sawuse tabiin enten tabiin. Lan ana tabiin niku. Jadi tabiin niku wong anut termasuk kula jenengan iki lah tabiin. Tapi tabiin sing ora kecathet niku nggih. Anut para tabiin nggih, bar tabiin niku kan terus ana ulama-ulama imam nggih, imam. Ana Imam Darimi, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Maliki, Imam Nawawi termasuk niki enten kitab niki. Para imam-imam terus keri-keri niki termasuk saniki ulama-ulama kan memeh karek ulama cilik-cilik nggih. Semoga-moga entek ulama niku bakal tekan kiamat. Naudzubillah min. Semoga-moga ora menangi. Insyaallah angger zikir ijeh ana wong zikir niku nganggo Allah niku ora bakal kiamat. Alhamdulillah. Bapak Ibu rahimakumullah. Bismillahirrahmanirrahim. Golongan tabiin. Ana wusudune Said Jalil. Iku kana ana sapa Said Jalil yaktimu. Ngatamake sapa Said Jalil Al-Qur'an ing Qur'an. Fima ing dalam waktu bena duri wa asri ing dalam antara dhuhur lan asar. Antara dhuhur lan asar khatam. Iku piye mbah ora ngerti ya. Mbah grembrengeng gitu. Jadi saking ulama-ulama riyen iki kan sedaya kan apal gitu. Sedaya apal ngelotok. Tapi ya waktu semono iku lho. Niku cara awake mboten nutup ngoten, mboten iso piye mbayang niku iso khatam lek semono. Antarané dhuwur asar khatam. Wa yaqtumuhu lan ngatamake sapa Said Jalil Ahmad Ad-Darraqi ing Quran ma'aidan kalimale fi ma ing dalam waktu bainal maghrib wal isya. Antarané maghrib isya kok khatam. Niki wallahu alam bi shawab. Wa yaqtimulan ngatamake sapa Said Jalil Ahmad ing Quran mang ngatamake fima ing dalam waktu bainal maghrib wal isya. Masyaallah. Fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Apa sing dimaksud ki mang bainal maghrib isya iku fi Ramadan khotimata ini khatam pindho iku mang maksude. Apa ngono apa piye niki? Sing dimaksud kok bainal waktu isya maghrib isya ning kok fi Ramadan khotimata ini ing dalam Ramadan khatam pindho. Nek khatam pindho jeh masuk akal gitu. Sebulan khatam ping pindho. Wong 3 dina khatam niku saged. Sehari nggih saged nepi wong paling penak niku wong 2. Kalau wong 3 malah 10 jusan niku. Niku mawon menire metu. Sallallahu Muhammad wasai'an lan namung setitik. Wa kana lan ana sapa ulama Jalil Ahmad Ad-Darraqi iku ya akhiruna ngakhirake sapa Said Jalil niku wau al isya ing salat isya. Dadi maghrib ku mancep gitu maca langsung isya kira-kira jam 1. Jadi mungkin ya ketutukan niku.
saking wong apale nemeni di Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Dadi Isya niku saged diakhirke gitu. Enten sing ulama-ulama rumiyin niku nek salat Isya keri tegese kepengin digabung kalih salat sanese termasuk tahajud lan liya-liyane. Tapi Isya tetep didhisikake. Ila ayam dientong kliwati apa rubul layali tumeka maring seperempate wengi. Dari seperempate wengi karek seperempate maksudnya. Jadi nek jam 12 kan pun setengah. Nek seperempate berarti antarane jam piro? Sadurunge jam 12 malah nek seperempat. Nggih sekitar separuh nih. Wallahu alam nih. Bismillahirrahmanirrahim. Warawan ngratake sapa Ibnu Abi Dawud. Putrane Abi Dawud bisnadi kelan sanate Ibnu Abi Dawud as-sahih kang sahih. Apa ceritane ana Mujahidan sak temene Imam Mujahid rahimahullah, muga-muga melasing Mujahid sapa Allah Gusti Allah. Iku kana ana sapa Mujahid. Imam Mujahid iku yakhtimu ngatamake sapa Mujahid Al-Qur'ana ing Quran fi Ramadan ing dalam waktu bulan Ramadan, fima ing dalam waktu bainal maghribi wal isya. Sing dimaksud itu Ramadan gitu. Jadi ora kok antaran maghrib isya terus khatam beden, tapi ing dalam bulan Ramadan di ngatamne antarane maghrib lan isya ning sebulan ngoten lho. Ini masuk akal niku. Wa amal ladina napun utawi wong-wong kang akeh. Wong akeh ku khatamu do ngatamne sapa ladina Al-Qur'an ing Qur'an fi rakaatin. Wah lha iki. Fi rakaatin ing dalam salat rakaat siji. Fala yasuna mongko raden itung-itung, orang itung-itung sapa alladzina likasratihim krana akae alladzina krana akae wong sing iki ngatamne Quran sak rakaat iku lek piye ora ketemu akal nah iki. Dadi bayangne iki lha iku rak ngadeg jejer pirang jam. Kami nunggu iku setengah sangking alladzina sing ngatamne Quran sak rakaat niku iku Utsman bin Affan, nggih Sayyidina Utsman bin Affan. Wa Tamim dari lan Sayyid Tamim Ad-Dari wa Sa'id bin Jubair lan Sa'id bin Jubair niki wancane wong kentuk-kentuk niki sahabate Kanjeng Nabi. Ya memper nek antene sahabat Kanjeng Nabi salat niku sak rakaat khatam Al-Qur'an. Wallahu alam niku. Sayyidina Nabi, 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 Sayyidina Abu Bakrin Siddiq sahabat Nabi, Sayyidina Abi Bakrin Siddiq sahabat Nabi, Sayyidina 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 Umar ibn Khattab sahabat Nabi, Sayyidina Umar ibn Khattab sahabat Nabi, Sayyidina Nabi, Sayyidina Nabi, Sayyidina Nabi, Sayyidina Nabi, Sayyidina Nabi, Sayyidina Nabi,
Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Sayyidina Utsman ibni Affan, sahabat Nabi. Sayyidina Utsman ibni Affan, sahabat Nabi. Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, sahabat Nabi. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, sahabat Nabi. Sallallahu Muhammad. Niki sahabat Nabi kula jenengan niku kudu apal, nggih, kudu apal. Wong wali-wali ae apal. Sahabat niku sak ndure para wali. Sak ndure para wali, sak ndure para imam. Sayyidina Ali niku masyaallah pintune ngelmu niku Sayyidina Ali. Gudange ngelmu niku Kanjeng Nabi. Jadi sumber sanad, sanad ilmu napa mawon niku king Kanjeng Nabi. Mulane wong tawasul utawa ngalap berkah niku pertama kali teng baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Mergo napa? Bibit kawitan jagat saisine niku saking Nur Muhammad. Lan Nur Muhammad niku gandeng karo Kanjeng Nabi. Sing darani Nur Muhammad niku Roh Ahmad niku nalika dihembusne dening Allah Subhanahu wa taala. Lah kabeh jagat saisine niku mergo saking percikan sangking Nur Ahmad utawa Nur Muhammad. Masyaallah. Ini kan bulan Rajab. Muga-muga bulan Rajab niki kula panjenengan sami pikantuk berkahe saking peristiwa-peristiwa penting antawisipun peristiwa Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Wis bukan terus mboten napa-napa. Diarep-arep Pak Tani sing tandurane kentekan banyu, muga-muga barokah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu rahimakumullah. Kagem kula penyen sami ingkang napa kala wau ngremeni dhateng para sahabat. Jadi syair niku mboten namung teng wali-wali, sintenan Nabi, sintenan niku manane Sayyidina lho nggih. Sidina sami kalian Sayyidina. Jadi nyebut Sayyidina Nabi nggih Sayyidina Nabi. Nggih Gusti Kanjeng Nabi. Niku dadi nyebut Kanjeng Nabi niku nggih padha karo maca sholawat. Asmane kanjeng niku jeneng sebut ae. Niku sami kalian maca sholawat. Luweh ana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Lah kagem kula penyen sami amalan-amalan sing perlu dipanjatkan gitu. Niku antawisipun Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Manane pripun? Allahumma ya Allah
barik lana mugi-mugi panjenengan paring barokah dhateng kula panjenengan Gusti, dhateng kita sedaya Gusti, fi Rajab ing dalam bulan Rajab, berkahi bulan Rajab kagem kula panjenengan Gusti, kagem kula sedaya maksudnya nggih. Wa Sya'bana lan semanten ugi panjenengan berkahi ing dalam bulan Sya'ban mangke ingkang badhe dumugi. Wa balikna Ramadana lan dugeake kula sedaya menika dumugi berkahe Ramadan. Kadangan ulama-ulama ditambahi waghfir lana dzunubana lan muga-muga ngapura dosane kita sedaya wa hasil maqasidana lan dipun paringi hasil sedaya sejone, amin Allahumma amin. Niki sing nomor setunggal. Lajeng wonten malih Rabbi firli warhamni wa tub alayya. Enten sing niku enten ditambahi Rabbi firli warhamni, ya Allah Gusti pangeran kula, irhamni Rabbi firli ampuni kula Gusti dosane, warhamni dan panjenengan paringi kasihan kula Gusti, paringi welas asih kula Gusti, watub alayya lan tampi taubat kula Gusti, innaka antal ghafurur rahim. Ana ditambahi saged dadi rabbil firli warhamni watub alayya innaka antat tawwabur rahim, innaka antat tawwabur rahim. Apa niku nggih? Rabbil firli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Niki sing bare niku diwaca ping 7 nek saged gitu. Nek upama ora saged ya ping 3 ora apa-apa. Terus tasbih. Nah, keterangan niku nek tasbih subhanallahil hayyil qayyum. Niki nek cara tanggal sing awal 1 sampai 10 niku subhanal hayyil qayyum niku. Nggih tanggal 11 sampai 20 niku subhanal ahadis somad. Niku subhanal ahadis somad niku tasbih. Terus 21 sampai 30 niku subhanallahi Raufir Rahim, subhanallahi Raufir Rahim. Jadi telu. Upama dibaca saya nggih sae mawon. Pertama, subhanallahil hayyil qayyum, subhanallahil hayyil qayyum, subhanallahil hayyil qayyum. Terus subhanallahil ahadis somad, subhanallahil ahadis somad, subhanallahil ahadis somad. Terus yang terakhir subhanallahir raufir rahim, subhanallahir raufir rahim, subhanallahir raufir rahim. Terserah ping pirane saged ping 10 nggih mboten napa niku khususe amalan kangge bulan Rajab. Alhamdulillah. Hikmahe nggih kathah guys. Mula tasbih niki digandeng karo Asmaul Husna. Hayyul Qayyum kan Asmaul Husna. Asmane Gusti Allah sing bagus bisa diaran Ismul A'dzam. Nah, niku dirangkai digandeng karo tasbih ya subhanallahil hayyil qayyum. Nah, jadi tasbih niku biasane digandeng karo Asmaul Husna. Subhanallahil adzim. Lah niku il adzim niku al adzim niku nggih Asmaul Husna. Nah, subhanallah wa bihamdi niku wa bihamdi mboten kok klub Asmaul Husna tapi bihamdi niku pujine Gusti Allah. Ya padha ae niku Asmaul Husna, asline Hamid. Al-Hamid niku Asmaul Husna. Hamid, Muhammad, Mahmud niku maknane padha, terpuji. Asale alhamdu niku. Jadi alhamdulillah digandeng karo tasbih. Jadi subhanallah wa bihamdih.
Subhanallahil azim. Lah wong maca niku kelebet nek pancen aktif tiap pagi lan sore niku ora bakal diwehi miskin. Keterangane nggih, ora bakal miskin. Alhamdulillah. Bapak Ibu rahimakumullah. Terus niku amalan-amalan jenengan nek kersa ngamalake nggih monggo, upama ora apal ya iku mung ngono wae gitu. Subhanallah digandeng napa wae? Hayyul Qayyum niku lho. Nah, karena iku subhanallahi al hayyul qayyumi ngoten. Subhanallahil hayyul qayyum, subhanallah. Nek iya ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Nek enten tasbih niku subhanallahil hayyul qayyum. Subhanallahil ahadis somat. Jadi dikasroh burine ngaten nggih. Iku pengertiane ilmu sorof lan nahwune. Bapak Ibu rahimakumullah sing terakhir wau subhanallahi raufir rahim. Ar-Rauf Ar-Rahim niku nggih Asmaul Husna. Nah, kalau dari penjelasan ngoten niku ben kandes kula jenengan ben paham. Oh iya ya digandeng karo Asmaul Husna. Jadi Asmaul Husna niku nggih selalu kangge zikir kula jenengan. Insyaallah muga-muga kanthi lafaz kalimat-kalimat ingkang klebet zikir kala wau kula panjenengan tansah dipun paring kegiatan apal amin Allahumma amin. Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidna علما نافعا ووفقنا عملا مقبولا ووهب لنا رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة nasuha. Ya Allah Gusti kula nyuwun pangapura dosa kita, dosa ingkang kaptos wedining segara. Mugi panjenengan kasih kersa nampa ing tobat kawula manungsa ingkang hina. Astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khataya rabbi zidna علما نافعا ووفقنا عملا مقبولا ووهب لنا رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا Taubatan nasuha Latang kala jengking Pada anyang keti Marang ahli kubur Kang wis pada mati Panulae iku Dikir asma Gusti Rino wengi tobat Zikir lan ngaji astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal khataya Wasari'u ila maghfiratin rabbikum wa jannah
jannah wa jannatin arduha samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Amin Allahumma. Podo cepet-cepet do gancangan do enggal-enggal mertobat jaluk ngapura marang Gusti Pangeran Gusti Allah. Wong sing gelem tobat, sing gelem jaluk ngapura, upama dosane kathah, Allah tetep bakal ngapura. Insyaallah. Sadurunge ketekanan pati. Nek wis ketekanan pati durung tobat bakal kala jengging ula padha anyapati marang ahli kubur sing durung tobat wis padha mati. Naudzubillah min dzalik. Muga-muga kula nyelsami ing dalam bulan Rajab nganti Sa'ban Ramadan hingga pura dosane. Amin Allahumma amin. Sak keluargane sak nduriyae sanggeng ngersane Allah Subhanahu wa taala dibimbing dipun paringi kegiatan iman Islam ihsan. Amin Allahumma amin. Husnul khotimah pungkasane sakwise sampun purna wonten ngalam dunyane. Teng ngalam dunyane muga-muga diparingi barokah, saged istiqomah ngibadahe, curahaken gampang gangsar gancar lancar rezekine. Amin Allahumma amin. Kerang-kerang mekaten mugi-mugi nambahi barokah ing dalem gesang kula menyami ingkang dipun ngaji diiringi kanthi udan deres. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya akramal khalqi ma liman aludu bi siwaka inda qulub lil hadisil alamin liwasalim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wa nabiyyika rasulallahi jauka bi idzal karimu tajalla bismi muntaqimi maula rinda iman rikhalkiku Humma ridhaan Abi Bakrin wa an Umarin wa an Amin wa an Usman Nabil Karami Maula Linda iman abada ala habibika khairil khalqikum wal ali wa sahbi thumma tabi'ina fahum ahlu tuqan wal hilmi wal karami maula linda iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Sinarengan ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin
ya arhamar rahimin haritsna wal muslimin. Masya Allah. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin itu pikir sing Allah remen gitu. Pomo kangge ndonga sing gampang niku ya arhamar rahimin diwaos utawi ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim sami niku. Niku masyaallah terus kula punya sami nuwun. Niku Allah remen. Insyaallah. Tapi wong donga niku patokane ngeten gitu. Husnudon baik sangka dateng ngersane Gusti Allah. Aja menuntut, memang donga niku diperintah sebagian ibadah termasuk adua mukhul ibadah, otahe ibadah iku donga kanthi ndp niku sae. Tapi aja menuntut kapan yo aku disembadani, mboten usah niku hake Gusti. Jadi masalah kesembadan mboten niku saking kudrat iradate Gusti Allah. Ampun rumangsa kudu niki tuntutan mboten saged kirang sae, kirang sopan karo mboten duwe adab karo Gusti Allah. Tugase namung nuwun lan donga. Farizna muga-muga jembaraken dhateng kita wal muslimin lan wong Islam sedaya jembarake sedaya urusan kala wau. Mekaten kirang langkung nuwun ngapunten kang kathah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain, nasrunallahu wa fatun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.